Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Idham, penyuluh agama Islam KUA Kecamatan Sine, Kabupaten Ngawi, Provinsi Jawa Timur. Kami telah menjadi penyuluh agama Islam selama 5 tahun berjalan sejak tahun 2021 hingga sekarang. Kami telah memberikan bimbingan penyuluhan kepada masyarakat tentang penanaman nilai-nilai anti korupsi, baik kepada anak-anak usia sekolah atau TPQ. Ini kisahnya Nabi Syuaib. Nabi siapa? Syuaib. Didengarkan. Jadi kaumnya Nabi Syuaib tadi itu di Madian sama Aikah tidak menyembah Allah, alias menyembah berhala, dan mereka melakukan perdagangan dengan cara yang curang, dengan cara mengurangi timbangan atau takaran. Kepada ibu-ibu pengajian, kepada bapak-bapak majelis taklim. Sing terakhir, muslim cerdas, nggih. Cerdas niku wajib malahan, Pak. Wajib. Karena ketingale tiyang sae mboten sae itu salah satu ini kecerdasan. Jenengan pirsani dawuh Kanjeng Nabi niku. "May yuridillahu bihi khairan yuwaffiqhu fid din." Terus. Terus dawuh Kanjeng Nabi. Wong niku nek pancen dikersakno Allah apik niku tandane dadekno wong pinter. Dadekno wong pinter, dadekno wong cerdas. Cerdas ten mriki nih cerdas memberdayakan akal pikirane kangge kemaslahatan, nggih, kangge kemaslahatan. Kemaslahatan piyambake, kemaslahatan kanca-kancane, orang lain, termasuk kemaslahatan alam semesta. Niki cerdas yang dimaksud. Mboten kecerdasan sing digunakno tambah gawe ngereh donya. Tambah gawe meres wong liya. Nah, niki kata, Pak, nggih. Kita tingali, Masya Allah nggih. Wonge dasian, jasan, sekolahe dhuwur-dhuwur, cerdas-cerdas. Dadak kecerdasane malah digawe korupsi. Ya apa nyogok, nyuap, macem-macem lah. Dan di berbagai tempat lainnya. Semoga dapat bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.